Mbak Enggar, Mbak Dwi, Dewi Trisa. Yo, cuma nang bareng. Monggo Mbak Dwi. Yuk. Ayo. Putih. Tak kira kono. Ini wong itu. Oh, ini. Hei. Ayo. Luar biasa. IJAS. Apa kuwi? Anake Ini sinden. juga salah satu siswa sini, Mas. Oh, alumni mriki. Nggih, Wes tenang tasih ora. sekolah. Oh, tasih sekolah. Pripun kelas pinten teng mriki? Sampun dolok pulang. Lah wong wis lulus kuliah. Lah nggih. Lah nek iki jek pantes Iki gak penak jawabane. Piye Ora jawabane? Dol. Dol ki po baut. Gak mengedul. Maksudnya dol tinuku kan aku Oh lah. dagangan toh. Tak kira Iya toh? dol. Niki juga guru lho. Niki guru. Guru di SMP 6. Nggih. Gadah siswa? Lho, ya duwe jenenge guru kok gadah siswa. Ah, kono. Kowe takomu kok nyeleneh ngono to ya guru ki ya duwe murid kok ada siswa. Lah nek iki lho jek sekolah. Sampeyan kelas pinten, Mbak? Nggih, kula kelas 3 SMA. Oh, 3 SMA. Nggih. Oh, dalam saking pundi, Mbak? Saking sawahan. Oh, sawah. Heeh. Heeh. Anu, sekolah mriki SMA-ne. Mboten. Nek. Mboten. Ya kudu ning kene no. Kok iso pemaksaan Iki ini ya. SD pundi? Kok SD to ngene kok SD ki? Endi? Lah apa, Mas? Ya paling gak ya TK to kok. Niki sekolah nggih tes. Kuliah. Oh, ampun kuliah. Nggih, jurusan memasak. Oh, Wah, lah iki lho, sampeyan dadi sep. sep kok sep. Sep ki. Juru masak ki sep. Heeh, monggo. Heeh, Sing monggo. ngaturin apa menika? Ah, mang mana? tuwae apa mang? Mana? Iki gelo no memane Gelo no, ana. memane Ah. ana. Milih milih. Apa iki? Iki mau. Nggih. Oke. Gelo, Mama. Gelo? Nggih. Ah, dipinangkani setunggal pokok setunggal. Iki Ah. wonten pamrutan memane utawa gelo nggih. Gelo? Oke. Gelo nggih. Gelo apa maneh? Heeh. Gua kabari ya WA ya. Basa Ben-ben janake. Ayo. Monggo. Ayo. Yo. Asik. Astabrata. Suka. Piye teki? Iki nak diwasno koreonya kurang bagus. Oh. Dadi nak madheprono rono kabeh, madheprono rono kabeh. Dibimbing Mas. Yang Mas Komet. kompak dong. Oke, ning Pertama ngarep. Heeh. madheprono sih. Madheprono ya. Ah, ya ya. Lanjut. Lanjut. Madheprono, Yuk. madheprono. Ya. Kaya ngene Hey. lelakonku. Geser mengarep. Tarik yo. SMA Negeri 1 Nganjuk bergoyang. Mas Komet, Mas Toto. Asik-asik. Ser. Hop. Murid-murid kok bantah. Margo. Pak Pri Kopi berbak. Ya.
terakhir bareng yo. Wes, gak Bareng payu kur, wong telu, ayo. Dah. Yuk. Warono, ayo. Kaya ngene lakonku. Lah, kan Masih. kan mau. Los. Lah, ngono. Yen pancen Matur nuwun. gawe gelo ati salawase. Sang. Oke, terima kasih Mas Komet, Mas Dodo. Sami-sami Mas Akbar nggih. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur, aku Cik. tak nutukne lakon, nggih. Kawula sumanggaaken. Ingkang baken ndedonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk monggo. Mugi-mugi SMA Negeri 1 Nganjuk tambah Nggih. jaya, tambah maju. Amin. Guru dan kepala sekolah tambah rukun, tambah Amin. kompak, tambah berprestasi. Nah, Mas Komet donga apa? Sami. Oh, sami. Oke. Ora mikir. Mek aman. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Oke. Amin. Yung piye no? Ayo nutukne lakon. Nutuke cerita dhisik ya. Heeh. Engko perkara lagu-lagu kena disambung ning season 2 Patet Nyongo Goro-goro. Pelok Mbah Tarkun nggih. Ayo nutukne lakon ayo nak. Ya, tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelon mangambar selaning krana sumerba arum gandanya gandanya sasmita jati Sakmita wang seteng dewa Arisan kethek budal dina iki. Arisan Manara Swela Giri kethek-kethek padha budal dina iki. Yo. Budal.
Dening utamaning nata berbuti pawolak sana lire berbuti mangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana ana tepi pangandika yang suksmana mangatinu payung ana marang Kumbakarna anak anung anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa he anakku Aswani Kumba lan Kumba Aswani kula wonten dawuh Kanjeng Rama wonten tinimbalan Kanjeng Rama kowe dadi tarunaning negara kudu bisa labuh lan ngetokke dharma bektimu marang negaramu kowe lair nganti gedhe mangan wulu wetu Ngalengka ing pamrih gedhemu bisa mbelani negara Ngalengka kene nganti teteh sing getihmu kang pungkasan kowe dadi bocah nom aja nganti duwe pitakon negara wis menehi apa menyang kowe nanging genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu liripun kados pundi Kanjeng Rama dina iki negara Ngalengka wis dumadi peperangan kang gedhe Prabu Rama Wijaya sakwadya Balawanara wis ngebak peperangan ngancam ngincim kamardikane wong Ngalengka tak jaluk kowe bocah loro aja mung meneng wae nyuwun sewu Kanjeng Rama nanging paduka Kanjeng Rama nate paring dawuh Ngalengka niki dumunung wonten ing kalepatan awit saking kamurkanipun Siwa Prabu Dasamuka menawi kula maju wonten palagan menapa mboten sami kemawon kula bebela marang sipat angkara murka Kanjeng Rama he Aswani Kumba lan Kumba Aswani pancen bener sing dadi kandhamu nanging Prabu Rama anggone gebak peperangan ana praja Ngalengka urusane wis dudu perkara Rekyan Sinta nanging prajurite Prabu Rama wis wani ngobrak-abrik astana Mangliyawa kamangka kowe bocah loro wis ngerti dhewe astana Mangliyawa ngono papan pesareane leluhur-leluhur negara Ngalengka yen Prabu Rama sakwadya balane wis wani jamah astana Mangliyawa tegese wani ngidak-idak kamardikan kang sarta jati dirine wong Ngalengka lajeng ngersa paduka Kanjeng Rama kados pundi
Slindru sing dadi rasamu kepyakna wadya bala saka kasatriyan panglebur gangsa papakna barisan wanara yen ora kena dielingke saronaris ora sandadak kesuwen rencaken barisan wanara sendika ngestaken dawuh Kanjeng Rama kalilan kula nyuwun tambahing pangestu duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri lananga juritmu ger bocah bagus. Mongko kantining umawa salami mong awas eling salami mong awas eling eling lokitaning alam kadiwedyaning dumadi oh
sandedel gayuh kekono Risang Ramandaya Pati ana yaksa gung tangkrama namane wel katak sini jejagi jroning warih Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jro jaladri. Welah dalah. Kae tak sawang ana barisan segelar sepapan. Dipandhegani buta loro sak kembaran. Ngerek umbul-umbul gambar ndas Banaspati. Yo sajake kae barisan negara Ngalengka wis samapta ing gati sawega ing diri. He barisan raseksa. Krayaken aku iki Senopati Swela Giri Anoman ya Rama Dayapati sing dadi musuhmu. Paman apa baretane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine den aniyaya suduk jaja prapteng kiger sukmane ilang raga karingan lintre wetan-etan durung suwe anggonku lumaku saka negara Ngalengka wis kepapak ana wanara wulese putih memplak mumpung durung dadi gotongan ngaku sapa sing dadi jenengmu tambuh marang aku ya iki Senopati Swela Giri Anoman jenengku Anoman ya Rama Dayapati bali takon sapa sing dadi jenengmu aranku Tumenggung Kumandang Garba Kumandang Garba ya Anoman ana waran yen ora pangling sajake kuwi mbiyen
sing wis nate ngobong negara Ngalengka ana ing lelakon Anoman Duta. Rak ya ngono to. Kowe dadi maling kowe wani ngobong negara Ngalengka jaman semono. Iya pancen tak dodo. Nalika lelakon Anoman Duta biyen Ngalengka kobong, ora ana sing ngobong kejaba mung Anoman. Weh ladalah. Sugih kendel Bondowani aning peperangan iki sejatine dudu kowe sing tak goleki. Mula nyimpang ngiwa utawa nengen kene arep tak nggo liwat Prabu Rama Wijaya kon nyembah dlamakanku tak babate gulune. Ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Sumingkira yen kepengin isih dawa umurmu, yen kepengin isih nyawang soroting srengenge lan isih kepengin ngemut legining gula. Pani karaku sing tak wedeni apamu edane taran. Legan golek momongan empuk punuk golek pacangan merangi tatal gerat jawu. Ora ilang tak kedhep tebiat datamu sati kamu aja takon dosa. Berwalang tandang manoman. Burung kalah aku. Cepol cat nyamuk.
Ayo anggota. Sapa jenengmu? Tumenggung Sastra Denda. Ayo. Maju kepara ngarsa legane atiku. Etian kowe. Hei. Mati kowe. Ho. Wah. Hot. Hei. Ah. Pak. Oh. Ho. Oh, mati aku. Hei. Ah. Hot. Ah. Ho. Hot mati. Edan gue. Hot. Ho. Ho. Hei. Aja mikat. Hi hi. Hi hi. Hot ha ho hi. Hot. Hot. Letian. Hi hi. Hi ho ha. Hot ha. Ayo. Ah. Hot. Ah. Ah. Wah. Angudari tias reriwut Purwati rawat wewadi Wedi lamun kauningan Om Mring sang ambek ngumalati Tanwanti pinar di bloko Kacurnan kang hambek juti Barisan raseksa gulungen genderamu bongkok ana gegamanmu Aku Aswani Kumba kang bakal magut ing payudan Aku Kumba Aswani uga tandingana ora-orane aku mundur sejangkah Ayo, keroyokan aku, he barisan wanara. Lakon tak untal mongso ngambau cetak kowe. Maju dhisik, Kang. Sapa iki? Anoman ya Sang Rama Ndayapati bali takon. Anak Senopati Agung negara Ngalengka.
putrane Kanjeng Rama Kumbakarna. Aku aswani Kumba. Ayo, Senopati dikon maju rene. Kon ngadepi Anoman. Wah, musuh anake wae urung kelakon menang kowe. Ayo, becak pirang tilak ladeni, ora bakal gigrik muluk wis lombok. Bangsat kowe. Duh. Ah. Ho. Ho. Oh. Ah. Ah. Cokot kowe. Ah. Ucap kacarita nalika semana gugur Dian Aswani Kumba Cinakot wani dening Sang Senggana yori Sang Anoman. Tanggap Kang Rayi nenggih Kumba Aswani den lompati kuwandane Sang Aswani Kumba kaping 3 bali urip meneh kaya wungu saking nendra.
Kurang ajar tenan. Ndak pateni ndak cokot sitoke mlumpati urip neh. Ndak pateni nganggo kuku Pancanaka, dulure ora trima dilumpati kok iso urip neh. Nek ngene carane iso lho wayangan bar jam 7 isuk iki nggo. Nah, jarine bare kadung janjeni penabuh jam 2:30 bar. Ing panggah ae nggo mesti molor. Ora apa-apa, Jaya Anggada rene aku njaluk bantuanmu. Piye Kakang Senggono? Aku bantunen Jaya Anggada. Apa sing kudu tak bantu, Kang? Ana Aswani Kumba Aswani. Mati siji, dulure ora trima dilumpati urip neh ngono marambah makapik. Banjur Kakang Anoman sing siji tandangana, sing siji karepen aku sing nandingi. Mengko yen wis kecekel ditu Kumba dikeprokke sirahe karepen mati sampyuh ora bisa urip maneh. Ya Kang, ayo tak derekke. Waduh anakku. Waduh Aswani Kumba Aswani. Waduh Gusti. Abote kaya wong mikul gunung lakon sing tak sandang. Saka ngarep aku wis wegah bebela marang kamurkaning Kakang Dasamuka. Yen ora merga barisan wanara ngobrak-abrik astana Mangliyawa, raorane aku dadi senopati. Lah kok iki malah nganti kelangan anak loro sing tak tresnani, Aswani Kumba. Kumba Aswani. Gusti. Ya nanging wis kabeh wis dadi niate Kumbakarna. Ayo endi barisan wanara. Lakon tak glundungi dadi pepes kowe. Anakku.
barisan kethek-kethek. Barisan kethek-kethek. Barisan kethek-kethek. Ayo ndi suaramu. Ora lali, kethek-kethek wedok. Ayo. Yo. Ndi suaramu, suaramu. Ayo. Malah kaya suarane. Ayo dikeroyok Kumbakarna, kroyok. Odhap Giya kinaraya dening para wanara. Sang Senopati Agung Nagari Ngalengka Dian Kumbakarna sakujur ragane digandoli saking munyuk. Ndas ana ketheke, irung ana ketheke, gulu ana ketheke, dada ana ketheke, weteng ana kethoke, ketheke ngisor weteng ya ana buntute kethek. Nalika semono Dian Kumbakarna ngetok karo san kang pungkasan. Kiu. Den seblak para wanara, kontal kaprapal, kindang kapracondang, kathah kang samya pejah. Ayo tenang. Ayo, ndi sing liyane? Kaprabak suru kabrahan geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda ora sepiro kasektenmu para wanara ketitik kethek sing cacah semono akeh tak seblak ping pisan wis gontal kaprapal. Ayo ndi sing liyane? Kumbakarna ora bakal mundur. Ana kidung rumaksa ing